Apa Bu telepon? Kowe meh mulai jam piro? Nek mulai gasik, ibu meh masak kesenanganmu. Wes to, aku lagi kerja. Aja ganggu Bu, saya sibuk aku. Oh ya wis to. Bertelepon siapa lah Bu? Awan-awan kok telepon. Elah, beda iki lho ditelepon jawabannya padha wae. Apa kok ditelepon yang ini ki jam kerja? Iki lho meh takon udah mulai kapan? Yo nek ngono tak WA nih wae. Wis tak WA tapi balesane mung yo ngono tok. Elah, beda kayak ngono, ibu sampe ngeluh ya wis. Aku tak ning warung sik. Tuku apa Bu? Arep tuku uyah wis entek. Oh lah ya udah koncone topik. Oh bocah kok aku temen tiga karo ngene. Lah iya ora ada ganggu blas. Ya iya nata bari di pinggir jalan kok ora disapa. Wis tadi, kita mau sik. Wes lama aku Bu, karo koncoku. Aku meh tusik, aku topik meh rene. Beda. Kula nuwun. Budane wonten, Bu. Mangga. Bud, ada topik iki lho. Goleki. Wes we. Lagi we ketemu ibu. Hai. Jam 2000 lewat Bang Roy. Biasa ya. Iya, lah aku males tak ditekok-tekoki ya. Ayo ora ngono, Bu. Ibune awak cilik iki duwe ganggu. Ati cilik tau ning desa ning kene. Omongan ra pas sithik iso dadi aneh-aneh. Lah terus aku kan piye pe? Yo minimal klakson pamit karo wong tuwa sadurunge mati kerja sekolahke ngerti ngene. Aja sulu. Aku kene ngandani awakmu ben iso ora dibeleni meneh. Yo baik seorang tak beleni. Pak, Bu, kula pamit riyen nggih. Ya ora hati-hati. Iya, hati-hati ya, Le. Nggih. Ku mau lah ya udah. Oh, Oh saiki memang wis gelem ngluri tanggane. paling wis kadane wong tuane. Ya malah syukur.